putih, mulus. Bodinya kaya angka 8, gitar Spanyol. Kowe ngopo nang wis gerak barang petakilan nengo. Cangkemmu ak mlebokke nota tak bayar lho. Iki lho kacamatamu. No, tak kei. Wedokane lho. Wah. Sapi Pak Nen. Enggak, kok aku melu nyawang. Wes, widon wae rasane nyawang wedokan. Kapdei, Apa? kewan apa sing paling mambu? Awan opo? Kodhok kecepit bokong. Kok iso? Nyorungokno.